Walah, salah anakku iku ninggale ning kene. Kena apa malah digambar-gambar sing koyo ngono. Maksudnya iki apa? Seandainya seni kok gak kabiyen. Tapi kenapa kok ngenteni anakku wis ninggal baru digambari koyo ngene iki. Tolong ya Lur, sapa sing gambar? Ngapusen. Aku dadi bapake rumoso gak penak Lur, sepurane ya. Walah, salah anakku iku ninggale ning kene. Kena apa malah digambar-gambar sing koyo ngono. Maksudnya iki apa? Seandainya seni kok gak kabiyen. Tapi kenapa kok ngenteni anakku wis ninggal baru digambari koyo ngene iki. Tolong ya Lur, sapa sing gambar? Ngapusen. Aku dadi bapake rumoso gak penak Lur, sepurane ya.